Udawa ki ndidit ra ndidit giras. Senanangan kae ora klular-klulur kok ngono kae. Udawa lara kok digorene. Iya. Ya saiki mengkene nggih. Andum gawe kowe tak tinggal ana kene, aku sowan ana Madukara. Gawe aku ngopo? Tunggu alas kene mbok menawa. Mengko ana sapa wae, tegese iki ora mandang. Wong atuwamu ora mawas kadangmu. Yen to liwat ing kene didherekake marang Kakang Mbok Sembodra, Kakang Mbok Srikandi, arepa wong atuwamu ya jaluken, arepa pepundhenmu Kaka Prabu Puntadewa ya jaluken, apa meneh yen ingkang nderekake Kakang Mbok Sekloron iku mung para putra-putra, kudu tok jaluk. Kuwi genah telik sandi